Gelem. Yo. Alon-alon. Rene. Ajunya Andi. Reng. Ini lho. Gendong Reng. Alah. Bojo tuwek kisut nek dadak gendong bar. Masane kuwi ngono yang anggere entuk sing nom terus sing tuwek dituwek-tuwekni. Ha iya. Ah gendong ngarep. Kok nyangkut? Ora. Lah. Aku malah gila. Aku yo gila. Iya. Ya. Ayo Lin. Kendang gek sing nom nggih. Kene sing nom. Aku biasane loncate tekan kok. Rasa dituntun-tuntun. Ki sing tuwek dhewe iki yo. Kisut meneh. Nggih, mboten kisut. Wis pokoke mbluduk kabeh. Wis sepo ya, Reng. Gak apa-apa nek gak enek sing sepo ya ora enek sing seger kok piye. Kene Linda, yo ki sing nom, yo wayahe nglebokne ning Nusa Kambangan. Lho rak dialon-alon nek sing nom. Ya iya, wong kabeh mau penak nom kok ya. Kurang ajar. Nek caya. Wah, persis mirip bojoku iki. Tenan. Nggih, non. Lah, nggih. Mboten bojone kula niku pupu sebelah niku 45 kg. Saestu. Tapi kula nggih sebelah berarti yen kalih pupu kalih niku pun 9 kilo. Niku dereng tambah niki madaran kalih kepala. Oh, ndas. Kalih punuke. Kurang monten-montennya, Reng. Total niku ten kilonan niku 145 kg. Wis termasuk gununge, Reng. Nen? Wis termasuk gununge apa rung? Montan. Ya wis kok komplit pisan. Komplit. Tapi ya alhamdulillah. Aku yen adem gak tau kademen. Heeh. Blek ngono ki langsung. Gak iso obah. Lah kaya biting temumpang tahu. Ning ana lorone, Nduk. Piye? Ana lorone angger bojoku sambat, Pak, adem. Kelone, Pak. Welone esuk-esuk selangkah aku lara kabeh. Wah, kram gedene rame aku wis esuk mlakune kabeh. Iya. Saben bengi nyawang melumpatnya kapan, Le? Rasa penak iku. Gila aku mau janji toh, bagian aku penak nek ramoh aku. Iki mesti bagian aku gak penak kok. Itulah kadang menyesalku sama dirimu seperti itu. Pengennya penak. Aku sebetulnya pengen memuaskan dirimu, tapi ternyata dirimu tidak rumangsa. Dirimu yang tidak mampu kok. Bukannya tak mampu. Terus? Tak punya duit. Ayo. Serkuar tak dandani neh lho. Oh. Tak go ning tukang Las. Ning tukang kayu. Tukang kayu. Lah sing ngopo sing kira-kira kekamban tak limi kabeh. Golem kayu kok. Golem kayu. Lah kadang kelambine sok bol gedean kabeh kok. Cilikne dilem kayu, wah ketok putih kabeh kelambine. Ya, kene sing bawa kene. Aku gak iso pulang kok. Yen memaca. Ya penak loh. Enggak. Reng. Reng. Sik iki ketok ngene. Sik ketoke nggone jalin. Kene jal. Masa nggon kono gak penak. Kono dhuwur masalah iki dijajal. Wis suwe gak dienggo kudune iki apik kok malah remuk kabeh. Kok dipangani rayap apa piye jan? Lah kusan barang kae ra dienggo dipangani rayap rusak karepe dhewe iki. Kudune yen ngene iki kan saya apik to. Gak aku balik aku mau aku. Rai, nah. Rene.
Wis ta penak. Penak. Oh. Kurang penak lho, Mas. Sing kaya Lindamu lho, Mak Jes ngono. Ini seperti ini karena saya agak eman-eman ngono lho. Sing banter aku gak krasa. Nah, aku gelem nang Bali, aku Bali. Ngono lho ya ben. Ketoke jan nganti antep. Heeh. Lho, lak nyetrum to. Arek pindah rono piye? Pindah rono piye? Waduh. Jos. Iki, Pak. Apa ya iso? Lah iso ngono aku sing bengkong ngono iki. Iki kaya ngono mbereng kaya iso ngono. Kaya padha ya. Jenenge Padha ya. barang yen padha tetep padha kan. Nang omah yo blek ngono kuwi ya. Iya. Iya, ora kok tuk ora gleng ora makbek ngono. Iya. Ngono lak ya aku lega. Berbalung tok. Kowe ya aja plilak-plilik karo tukang kendang. Mosok ora penak kowe kok iso nyalahno tukang kendang. Kok iso aku lho. Mosok kene penak kene kena aku gak. Nah. Sik jajal reng. Aja kok ngarep kok genti kok ngiringan oreng. Gak penak aku ngarep mau. Kok kok ngiringan. Masih gak penak tak. Oh iya. Sik kok geduk ya kok ngiringan. Lah wong nggon jenggleng ora gitu, nggone dhewe. Kambune klothok. Gak penak mbri kok samping mau penak. Ke samping. Ki kok tambah gak genah lho, Reng. Keplaan tukang kendang. Mbah aku nek mutong medeni lho. Piye? Golek Udah dadu. aku nek nedu, udah. Udah. Heeh. Wih. Ndah nono ya. Dah. Ira. Piye? Aja udah. Ala wis kaya ngono kae lho. Sampeyan udah terus aku gelem. Ora ndelok. Lho. Delok berarti. Delok. Ayo, terus nih. Iki sida apa ora to? Kesuwen lho kene selak gatung lho, Reng. Jenang kula. Iya. Ayo to, selak ngabar iki lho. Jenang. Modiar, bengkong ora kapokmu kapan? Lah delokne kate mentelang kok. Pengen jenggreng kowe. Kene, kowe pilih sing ndi? Kowe pilih sing ndi? Ndang, yo tak tung. Kene ya. Ayo jenggreng. Ndang. Reng. Reng. Kowe iki yo sing kurang ajar. Iki urung sunat ta mbok kan jenggleng penyanyi. Iki urung sunat. Urung sunat mbahmu wong bekas sunate kene wis nganggo aku kok. Lah. Kok iso? Lah iki bekas sunate ki tempel lagu Sunat le. Sunat. Udah sunat. Tekok iko.
Engko nek ngapusi. Oh ya udah jebulnya. Pantesan lambene. Biyen kan lambeku biyen guwing to asline. Lah iki bocah iki sunat tak parani, bekase kuwi tak jikuk templek ning lambeku tak jahit. Oh. Dadi akhir ngerti Sing sebelah ndi? Ngisor. Oh ngisor kuwi. Dadi akhir ngerti wong wedok niki lambeku kudu modot, nyut. Ya. Panas. Ndi, Mbak? Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Nek kaya anu lek ketipung rusak. Ora. Kaya kentongan sing pos rondo nggon aku kae. Kok iso dadi ngono lho. Jane kurang piye? Kowe iki nek wis gak seneng mbek aku ngomong, jujur Kowe kan Kacang wis tak Ijo. omong wis. Kurang Umumnya ngono kuwi. pada wanita sudah diiklankan di TV bahwasanya pakai sabun. Saben sirih. Nah, malah kene nganggone peditok sembarang dengah-dengan kabeh. Apa tumonen mau piye? Kok malah iklan to? Iya. Panas sudan. Panas sedan. Niki apa direkle tenan iki, Mas? Nyauri bantere ra umum ning ndi iki mau? Pak niki aku lajeng tangklet, Pak. Niki kira-kira reokane sak klengeren apa sak matine gareng? Wah, Sak klengeren, Reng. sak matine terus sok sing nanggap sing ngenyangi sapa arepan? Ha wis engko tak golekne wong nggon aku ngono kae. Endang. Ya. Panas sudan. Udan panas. Sik yo, sak urunge ngreyok tak ngombe es e. Oh iya. Amet Mbak ya, melak. Wis dudak urung kuwi mau. Kowe jikuk dhewe urusane dhewe. Gak langsung tak ibu. Lah mong kok iso keselek. Awake cilik tapi blawong ngono lho. Iya. Aling-aling capek gunung. Niki nek wonten sing dadi nggih monggo. Ayo, Reng. Ayo dilawan iki, Reng.
Wis. Lah apa wis klenger rek wis iki? Oh wis kok. Ki wis gak iso ngadeg neh wisan. Klenger. Ayo ayo. Iki Dimas gawa mobil dhek sak geleme. Oh iya. Ya iya. Kok nek kono gelem awakmu digawa kaya. Cuma aku nunut. Ayo. Bayi, oh ya, oh ya, sing nang omah padha ya Reng ya, iya. Up. Anu, rada antep sing iki. Mental ya, Reng. Mental sing nang omahke plek penak ngono wae. Iso balik neh kok. Iki sisep jamu lho. Hah? Nganggo jamu iki kok. Sing anyar topengku sing anyar ditokne. Wis Lek. Ana topeng anyar ora? Gak ono. Kuwi lho slendange. Welep. Weh, Reng. Sik. Reng. Up. Kewalik. Reng sadar. Kewalik matamu ning isor. Ketok to?
Abot ndase mubeng-mubeng mumet. Oh iya, lah wong ya ndasmu gedene Wah. semono. Bumine mubeng. Mumat, Mumet. maput. Wes. Ndase saleh nek. Ndasmu Kok salah. ngreyoke ra nggo ndas. Ya, najan wadon. Ya. Wes nyok, iki tuwekan nek remasaku. Latihan Wadon. sarata lanang hinomane bercap cinta Ereng Aneh iki mau. di zaman perjuangan jerengelingan anak lanang tak openi desa iki ono ngendi jarine wis menang keturutan sing Keturutan sing dikandang. nanti janji ning saiki apa lali ning kono tak jadangi saka jago yen mandang tak silih caping kono Capek ngono ya tutup payung. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja. Delakon dalakan kalu. Yo gebuk asmarane Mas. Asik. Iya yo. Jan. Makane jane gurung ngriyip ngono tapi kaya weruh-weruh men kok enek wong golek sing suh. Iki arep balik sik. Lho, sampean arep balik sik, Mbak? Ayo ya, mau pulang dulu.
Iyalah. Aduh, kasihan ya lo. Mobilnya yang Sika tuh ya, yang L300 tuh ya brondol. Apa yang gue brundul ini? Aku numpak mobil brundul sing jase lagi digawa ning Padang. Jan. Catetan sajroning ati. Datan lontor saya marani. Ayo, ayo, ayo. Aku kowe dadi karwa. Amarga leren ning gubuk asmara. Bantal tanpa kloso abot-abote ketamaan asmara Gubuk kae nyimpen wati wiwit yen hangat saiki Gubuk kae kabeh cerita catetan sadroning ati datan luntur saya merah